Terima kasih sembah nuwun. Lah. Siap. Nggih, wilujeng dalu Mas Klidik. Wilujeng dalu Mak Canggih Yuli, Mbok. Nggih, teksih sehat, semangat. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat, semangat, waras, kuat sedayanipun. Nggih, menika wonten salam Mas Klidik. Dawuh saking pundi, Mas? Saking Ponorogo. Nggih. Assalamualaikum Mas Dalang, gang dalu, gang aktivitas kula saking Balung Ponorogo Balong. Alhamdulillah. Nderek wewungan kula nyuwun lagu bajing loncat mboten langkung. Salam dateng Mas Jo Klidik, Jo Kluthuk. Derek salam wangsul dateng panjenenganipun Mas Minto. Nggih. Menika saking Kenong Balap niku sinten? Alhamdulillah Kenong Balap niku kek sentul. Kada senenge ngomong. Kita do kangen tenan kok niki kok. Alhamdulillah Mas Minto. Kang Soirin. Cek Kang Soirin. Yoga niku. Kang Soirin yoga. Iki yogane Pak Sento niku. Jenengane wis gawe-gawe. Mula alhamdulillah Mas Sento. Jenengan iki nular-nulari kok iki. Ngeten Mas Minto. Kula niku kaya ketemu dulur saestu. Bapak Manidi kalian Bu Paijem kok ya jembleng serendeng gumun setahun. Kok ya remen budaya, kok ya seneng wayang kulit. Asejene iku kok ya duwe lapangan semene mbahne ngono. Ya turi jan. Payah magrib budal sembayang menyangkali jo nyaking timba. Mumpung sik urip sregep-sregepon nanggap wayang sok nikmati ben munggah swarga. Wah, niki lho. Mula niki bengi alhamdulillah Bu Paijem gelar wayang ngeten iki pun pahalane luar biasa. Sedakoe ora umum, rakitang sithik wong seneng ora dirasake dhewe ning dibagi karo warga tetangganipun. Niki Mas, niki jenenge sedekah tun wong sing ora medhit ngeten niki. Jajal sampean delok Bu Paijem kali Pak Manidi. Dicontoh ngono kuwi. Panjenengane lenggah ngono kuwi. Ya. Ayo. Nyenengke to Pak Manidi? Lah iya. Ora sombong to? Gak, nyatane sugih tapi ireng ya Pak Maidi. Loh. Sugih tapi ireng ki kepiye? Wong ireng kuwi ndudoke wong tanggung jawab kula wentak. Wong sregep le nyambut gawe tanggung jawab marang kula wargane. Ora nyawang kuwi isuk, ora nyawang kuwi awan, ora mirsani kuwi wengi. Sirah gawe sikil, sikil gawe sirah. Oh, akrobat piye kok sirah? Lambemu kuwi lho. Ora lho. Sampeyan ngarani Bapak Manidi kuwi ireng mergo nyambut gawe. Iki ya ora kena dipaedo mergo nyambut gawene awan. Lah wong sing awakmu nyambut gawene bengi ya ireng lho coba. Jajali, lho aku mbiyen oleh putih. Cuman ndelok pas Joko selepe bledos malah ireng, Pak. Oh. Nyapura bledos. Tapi nun sewu Pak Manidi menika nun sewu. Senajan to ireng, paribasane ireng kok awake dhewe ning insyaallah bakal putih atine, putih resik tegese putih atine ya putih keluargane. Amin. Senajan to kepiye wae wong semene kae iki umpama kulite putih, awake putih, sing digoleki lek sing ireng. Sing ireng Pak Minto. Lah iya. Kene iki Pak Minto. Sing ireng apa to Pak Minto? Maksudnya Mas Minto sing digoleki sing ireng ki mripat Pak Manidi lho. Mripat ki nek putih to lak elek. Mesti ana ireng. Ireng pelengkape ngono kuwi Mas. Nah ngono lho. Dadi kudu digoleki aspal kae ireng. Kae gunane kanggo ben ketok dalane. Jajal putihen kabeh, ra bloloken mripate. Mula kabeh ki ndelok Pak Manidi menika lho. Piantune sewu. Senajan to kulite ireng tapi jame kuning. Menika ndudune jame kuning ki piyayi mbiyen ki senane krepyak ngono kuwi. Menika ndudune Pak Manidi menika Pak Manidi menika nduduhne keemasan beliau itu untuk keluarganya. Amin. Loh, niki nun saya lho Pak Minto. Nyatane mboten sombong. Loh, nyatane ora sombong. Biasane wong duwe gawe wong sugih, iki lingguhe mesti dingklek sing apik. Nyatane Pak Manidi menika lingguhe ya ning lincak. Ki nek ya enake ya kuwi kok. Loh, niki ndudune Pak Manidi niku wong sing sederhana. Nggih. Nggih mboten? Ya. Pak Manidi ku ora ndudune wong nek sisa nanggap wayang nimbalin jenengan, ning beliaunya menunjukkan bahwasanya kesederhanaan itu yang selalu ditanamkan untuk keluarga. Sugih ora malih, penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo. Niki Pak, menika Pak Manidi Pak selalu dingkluk andhap pasar ora ndudune wong duwe. Delok ngisor Pak nun sewu. Sebabe nyapa kok delok ngisor? Delok duwe ceblok apa ora ngerti. Delok ngisor ki ora delok ngisor ki ora sombong. Wong sak rekasane menungso isih ana sing wong sing luwih rekoso.
Lho, isone mulya gumantung saka wiwitane isone mulya biyen wiwitane rekoso, Pak. Isone sukses biyen dari proses. Niku Pak Manidi, Pak. Kula niku kare Pak Manidi pun ngeten lho, Pak. Masyaallah. Plek. Kalih bapak iki. Lho. Ngeten, Pak. Heeh. Pak Manidi Bapak Ijem kali kula jos, Pak. Lah nek kaya bapak, kaya ibu, Loh. kaya anak kudune lak bekti kaya putrane. Wis to. Mas Arifin, Mbak Gesa. Pak Manidi menika nuwun sewu. Pak Manidi kali Bapak Ijem menika Nyapa? Nyapa? Endi? Pak Manidi kali Bapak Ijem menika Lho, lah iya endi Bu Panijem endi? Kae nek bapak lenggah kene iki to Mas Minto. Heeh. Nek ibu ki lho lenggahe ning ndi? lho Bapak Ijem. Sing ndi? Beliaunya itu loh. Oh. Pak Manidi kuru Bapak Ijem lemu, Pak. Sebabnya Mas Itu menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki demi kesuburan seorang wanita. kebahagiaan Seorang wanita. Saya yakin moto dari Pak Manidi itu adalah happy wife, happy life. Weh. Sesek moto dari Pak Manidi Happy wife, happy life. artinya Bahagiakan istrimu, insya Allah keluargamu juga akan bahagia. dan tepuk tangan kagem Pak Manidi. Iya. Kali Bu Paijem. Dadi Loh. cekake rekoso wong lanang sing penting bojone mulya. Mulya, Pak. Wong lek iso mulyane bojone, insyaallah keluarganya akan bahagia. Contohnya apa sing dijawabne putrane Pak Manidi menika, insyaallah akan hidup berbahagia dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya. Amin. Pak Manidi menika nuwun sewu. Manidi menika madhep mantep niki niate Kang Becik. Ning aja kok gandengke lho, engko lek ngantek kok tembung iki rong kata. Mboten Pak niku kula mikir bingung mesakne. Sik, nek Bapak Manidi yen mbok goleki saka makna dan doa nama Maki madhep mantep niki niat Kang Becik diki dina-dina tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin. Insyaallah apa sing dadi gawene diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. alhamdulillah. Lah kawengku dening Ibu Panijem, Bapak Ijem pamlika saka tembung paitane iki iman, jem menika saka tembung jembar dadane. loh kaget aku. Aku ngrungokne jemono wedi lek. Samar nek bleset aku. Aku yo kalah. Paki paitane iki iman jem ki jembar dadane. Aku yo tak kalem-kalem wedi kleru aku. Iya. Tegese paitane menungso. Lho iki lha Bapak Ijem guyu. Bapak Ijem guyang-guyu. Heeh. Pamlika paitan. Nyapa kok sebabe guyu? Kowe ra ro to? Nyapa? Becekane akeh kok. Loh, non saya lho. Pak Manidi karo Ora Bapak mikir Ijem ya, ora nampa becekan. Jas. Tenan. Bener. Non saya iki mau sore lho. Sampai Tamu sik akeh lho. Nggih. Kota wis dilebokne. Berarti wis ora nampa becekan. Loh, ora perkara kuwi. Mergo mau kan akeh wong kan jero omahmu dadi delikne nanti lho. Tegese Bapak Ijem menika paitane iman. Insyaallah Bapak Ijem imane kuat, jembar dadane wong sabar, Pak. Tegese wong sabar ki innallaha ma'asabirin. wong sabar kekasih Gusti Allah. Mulane Bapak Ijem ngagem jilbab menika lututnya beliaunya itu bahwasanya seseorang yang religi, Pak. Agamis, Pak. Kula lek bayangane wong tua mesti dicontoh karo anak. Insyaallah Kula putrane Mbak Gesa yo nderek jilbaban. Ndi bagi saya. Lah itu lenggah itu. Lah, karo Mas Arifin. Mas Arifin ki kagungan perusahaan CP apa Arta Sentosa. Karo Kuwi tambang kapur. batu kapur. Nggih. Mula piyayine ya go ngono kae nyenengke. Iya. Putrane Bu Paijem ya nyenengke. Mbok anakmu dicontoni jilbabi ngono ben ketok agamis. Anakku lanang kok jilbabe gedeng jane. Maksudnya ki sing wedok kae lho. Wedok sing urung enek kok. Oh, gawe. Ya lek anake ya ibuke diajari jilbaban. Sampun, Pak. Sampun apa aku wingi rono ya mek uren-uren ngoten. Pak Minto, niku lek pas nemoni jenengan pas oren-oren, tapi ning omah niku jilbaban, Pak. Oh. Lho, lek umpama jilbaban kali Bapak Ijem niku sik wasis, sik pantes bojo kula, Pak. Pantes bojomu. Kok pantes bojomu? Loh, Bapak Ijem itu sewu. Bapak Ijem ki lek nggih jilbab biasa. Sederhana. Nggih. Bojo ki nun sewu. Wis ketularan karo digital. Apa kuwi? Tegese ki TikTok, medsos. Bojo ki lek nggih jilbab lho ya. Nggih. Kene kayak kembang melati. Masyaallah. Kene kembang mawar, Pak. Ringi tengah ini kayak kembang api. Wah, kok mbledos dase. Lah ra ilang ndase pisan gantine ndas kucing ngono. Kowe ki wong bojo ki dimulyake. Ngene lho. Napa
Wong jenenge Pak Manidi kalian Bu Paijem ki mulyane keluargane. Ngene iki muga-muga Mas Arifin karo Mbak Gesya ki bektine ning anak ning wong tuwa ki enek. Manten anyar ki lek mbok omongi kaya ngapa ora bakal dirungokne. Lah ngopo kowe kok kemelinti kemeruh kuwi ngopo? Sik seneng wong manten anyar dituturi kok mesti ora dirungokke iki dasare apa-apa biyen ngono. pun to Pak jenengan lho ampun kok kula jenengan ya ngono. Zaman seneng-senenge lek diomongi wong mesti ra dirungokne. Mas, Wis to. iki acarane lak pernikahan. Roh. Pernikahan ki antara perkiperan antara laki dan perempuan persamaan gender emansipasi ora ana bedane. Niki niate apik kudu disangga wong loro. Kaki karepe kudu tanggung jawab antarané lanang wedok. Hanki hanya maut yang memisahkan. Mula gawenen tresnamu besok tua nganti temekaning pati. Tutur ya iso. Kowe kok ngomong ngono ki rumangsamu gak kena dikandani apa kaya rabimu mbiyen apa piye? Wong rabine Mas Arifin karo Mbak Gesya ki monggo rabi sepisan kudu selawase. ora kena golek Liyane. Iki dirumane. Iya ta? Kok ngomongi aku. Wong wis to, sampean wong loro ngomongi aku muspro. Lho, lah kok muspro? Kowe jajal tuturana manten. Wong iki ya mantenan. Aku rasa nuturi aku. Lah ngopo? Keluarga kowe murat marit tok nuturi. Ora kudu keluargamu sing dikandani ning narika prasasti ritual temu manten ki lak mesti ana ubur ampen to Mas Minto. Ana ubur ampen. Mula wong manten ku ora kok ming digatoni tuk ora. ya paling ora sampean ning kene iki kudu ndongake karo temanten ben dadi temanten sing bener-bener bahagia lahir lan batine. Kuwi lho ditemokne mula Cinandra dening Raja Sedina Ratu Sewengi dhawuhe pinanganten kekalih mesti dibopong karo waline karo kembar mayang. Kuwi digoleki to filosofine apa? Kembar mayang ki apa ngono lho. Apa kuwi? Lho. Kembar mayang dilungguhke kuwade iki lho. Kembar mayang ki saka tembung wong lek dadi teman kekarone kudu mayang ki madhep mantep aja lali nindakake sembahyang. Nah ya kuwi lho, ya kuwi. Wong oleh seneng ning aja lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salah jok kluthuk kowe kok ya pinter mentok tuk ya ampun. Mamak tapuk cangkemmu. Aku yo hamu-hamu. Coba apa sebabe jroning kembar mayang iki? Dadi penting, Pak. Pin. Lungono. Kok ana gedang raja kuwi nggo apa? Gedang raja menika ndudune Arifin dadi Raja Sedina Ratu Sewengi, Pak. Tegese bengi iki tamune akeh, beliaunya harus sadar bahwasanya diseseni wong akeh. Wong lek dadi menungso dadi manten diseseni wong akeh, awakmu harus membina rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah ben besok dadi contoh anak lan putumu. Alhamdulillah. Kok njero ana manuke? Ana manuke. Prosese lak mboten king mriku, Mas. Kok ngendi? Prosese king janur rumiyin. Ayo janur. Saka tembung jan ki jaan nur ki cahya. Dadi temanen kekarone oleh pepadanging jagat oleh pepadanging donya. Insyaallah rabimu oleh pepadang jangat apa sing mbok jakah diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Januripun lak wonten bentuk kupat, Mas. Kupat ki ngaku lepat pin rungono. Kowe oleh sugih ning lek pengalaman rabi kalah karo aku kowe. Wah. Iki lho Mas, iki ra tau geger Mas karo bojone. Ora tahu. Ora tau wong aku wedi karo bojoku kok. Kowe iki kudune yo tatak kok iso. Janure digawe kaya kupat. Tegese ngaku lepat. Wong lanang yo aja egois, wong wedok yo aja egois. Ning keluarga kudu rebut salah rebut Ya. bener. Dadi menungso ki luwih becik njaluk pangapura tinimbang ngewehi pangapura. Lho, kupatipun mboten kok wujudipun janur digawe kupat ning janur digawe keris ya ana. Keris ki bentuke menggak-menggok. Dadi rumah tangga aja sampai kaget karena kamu akan menghadapi lika-liku kehidupan. Loh. Dadi ana ya. Lho iya lho. Ana kupat ana keris jur janure dibentuk kaya manuk. Kuwi ndudune yen Mas Arifin duwe manuk. Lho. Ning dindinggon ki ya gawane kuwi. Masa Tegese manuk ki filosofi. Manuk ki mibul sanggon-gon ning bakal mulih ning susuwe. Saman oleh nyambut gawe rono rene ning aja lali saman saiki wis berumah tangga kudu mulih nyukupi keluargamu. janure dicepke ning debok. Debok yen wis mantep kudu ndang bok. Lho. Tegese ndang bok ki ndang bubuk. Wong kowe nyambut gawe ning kono kene aja keko karo wong wedok liyane ya kudu mulih mergo sampean wis duwe bojo. Ning omah paribasan ning sego pecel. Aja ngrasakne ning jaba paribasane enak kaya ngapa ning omah tetep sego tok mergo kuwi sampean wis duwe bojo. Loh, ning jaba kok ketemu capje. Aja mangan capje ning omah tetep sego tok. Loh, ning jaba ketemu parawon. Parawon apa? Rawon.
rawon kan lho. Tetep mulai sego tok. Ning jaba kok nganti ngerti gule, Mas. Nah, kuwi incipon diduwe tok. Ora kok dudupe tok. Dadi dilihat. Lihat. Ngono lho. Pin. Bojomu iso ngene? Kisah. Kayak bojoku mbiyen yo ngene iki. Alah, bojomu mripate kira ngono kok dadak mbok Kira omong. matamu kowe. Kayak pancen mripate ra rukun. Kowe iki nek Gesa didandani cantik. Pak Minto. Wong manten. Sampeyan teko ra labiku mbiyen? Labiku teko ra? Ora teko. Ora teko pancen aku labiku digrebek kok nyen aku. Wong kowe iki ndelok to piye to carane piye? Pin bojoku yo cilik kaya Gesya. Ning aja kaget, Pin. Kamu harus mencintai awal sampai akhir. Aja nggae mik, nek omong cilik aja nggae mik. Wong bojomu kaya tong prapatan lho. Lah iya, tegese nuturi Pak Minto. Aja kaget karena awal dari akhir kamu harus mencintai. Oke, sekarang masih belum mempunyai momongan. Ning aja kaget sok nek di momongan siji. Bojomu mesti luwih gedhi. Lho. Loro luwih gedine. Telu saya gedhi, papat kok kaya iki. Iki aja kaget, Min. Kamu harus mencintai apapun bentuk fisik istrimu. Mergo tresno ki ora ndelok rupa ning saka rasa, Pak. Gitu Pak Minto. Ini lah kudu komunikasi. Gitu Pak Minto. Ya. Pertama oke. Siji. Saiki saya cilik kaya ngono. Mergo rong di momongan. Kok di momongan siji, momongan siji. Wis sak ngono kuwi. Ah, lho gede. Nah. Loro. Nah. Telu. Iya. Sampai ngono. Bojomu Wis gede sembarange. Wis gedhi sembarange ning aja sampe ngelongi gedene rasa tresnamu karo bojomu. Nah, mergo kuwi sak antarane wong loro kudu komunikasi. Yen iku, Pak. Lho, aja. Lho. Harus komunikasi. Yen iso sampean karo bojomu ben awet. Iki pin tak tuturi ya, guys ya. Aku iki rabi wis 17 tahun. Weh, ping pira, Mas? Pisan lho, Bos. Oh ya wis. Aku iki tertib ora kaya kowe. Ayo Mas terus nih Mas. Ora, sing diarani tertib iki ora tau duweni rasa seneng karo wong wedok liya ngono. Pak Minto. Heeh. Nun sewu. Heeh. Saya itu selalu memandang bahwasanya beautiful because of love. Terus artine Cinta itu cantik itu karena cinta. Jadi mergo apapun bentuk istri saya, mergo kula cinta. Saya selalu melihat bahwasanya istri saya cantik. Kula niku lek ndelok wong ayu-ayu ngeten iki. ora kiko ya. Loh, nun sewu. Ora pengen ya. Loh, jane ya pengen, Mas. Tapi ya wedi ta kowe. Lah ya kuwi. Ora nek kok wong lanang ki nyawang wong ayu ndak demen ki ora. tapi nun sewu Pak Minto. Nun sewu lho. Ya. Nuturi ki Pak Minto. Sa. Sedol HP. Loh. Lho kuwi iki HP-nan karo bapake karo ibuke ke lho, Mak. Tak tuturi tenan. Kok sampean ndelok HP tak tuturi gelem aku mudun lho. Loh. Lah kowe mudun-mudun wong rong kebayar kok. Saya mau sapa wis lunas aku kok. Wis lunas deh iki. Lunas lah separuh mian. Separuh apa-apa ya. Oh no. Lho. Bapak Ijem. Gesah lho, Gesah. Gesah nyapa Bapak Ijem mbok tuturi kok. Gesah kae lho. Lho Bapak Ijem ndangake. Ndangat ra yo nyawang awakmu rada gila ngematne kok. Sa. Ndak kuwi. Pin. Ben awet. Kudu omong-omongan ya. Aja omong-omongan. Loh. Wah, iki ilmu piye jajali? Lemar nuturi ben awet. Aja sampe omongan karo bojomu. Lah terus? Loh, lek komunikasi piye? Kok ora entuk omong-omongan? Kadang-kadang ini ada kerap komunikasi itu akan menimbulkan perselisihan perbedaan pendapat. Loh. Akhirnya geger, akhirnya cerah, akhirnya berbeda pendapat, akhirnya padu, itu yang menimbulkan ketidaksejukan. Jadi selama 17 tahun sampean ndak pernah omongan karo bojo. Nggih Pak Minto. Lah terus nek kowe arepe kon ngladeni terus kepiye jajak? Gawe bahasa isyarat. Isyarate Bahasa tubuh. tubuh. Contohnya njaluk apa? Nyuwun apa Mas Minto? Umumar teko nyambut gawe tekan ngomah nyuwun Napa? kopi. Kopi kula nggih ngeten tok. Mulai kok manten nggih mek kok. Ngoten tok. Terus Bojoku ngantuk ngeten. lho. Dingkluk balik neh ra? Ya balikne plus masamu bojoku bungkuk ya. Apa angel men. Kula mek njaluk kopi nggih. Ngono. Oh. Bojoku ngene ta. Masyaallah. Aku Lho, bojomu paham. aku ngene tok, bojoku langsung ning pawon nggodhog banyu, Mas. Lho, Mongko kopi susu. Toh, kopi susu kula mek. Itu lho, kula. Weh, Eh. masyaallah wis paham. Wis paham. Bojo kula pun paham Ngene lek iki apa kok? lho, Ngene iki. susu. Tadi pun paham bojo kula lek kula njaluk kopi susu, Pak Minto. Dodone tleter kok ngene.
Ngono Pak Minto. Heeh. Gitu. Iya iya. Napa mle? Kan nek nyuwun mam jajal. Aku lek njaluk mangan yo ora komunikasi. Contoh Yo Sa. bahasa isyarat. Mek ngene lho Sa, contoh aku. Pin. Dadi kuwi lek njaluk mangan, kuwi Terus lho. Kuwi ngerti nek mam. bojoku mesti langsung serundul ning Lah pala. kamu kok kebutuhan biologis aku Nah, Mas. umpama kowe arep nyambut gawe, Nggih. perlu nyayang istri. Ngambung Ngambung. kowe ndak komunikasi, ngambung pipi kiwa, pipi Lah, tengen. wis mek kok. Ngoten Oh, tok. ngono ki ngerti ya bojomu. Bojoku langsung ngene Terus ya ampun langsung nyepak le pipine. kamu kok pipine sing tengen krowok lho Pak. Oke, Iya. pangan codot tok ya. Lah Justru kuwi. nek umpama pas malam Jumat Ah. njur kepengin ngibadah. Nah, lek njaluk adus lho ya. Nggih, nggih, Aku nggih. mek ngono. Ngene. Oh, kuwi ngerti nek mandi. Bojoku langsung nyepakne. Nek nyuwun kendaraanmu kok nyepakne Mas. Aku mek ngono. Njaluk kontak. Nek pengen hubungan wong loro. Lek njaluk mangan, aku langsung mek ngono. Ngene aku. Nggih. Nek nyuwun apa jungkas. Ngene. Iya iya. Nek kumpul pengen kumpul wong lanang karo wong wedok. Lek njaluk ngombe aku mek ngono. Oh iya Ngene. bener Mas. Kudu Iya. sakit. Sakit penting. Anu nek kepengin ngibadah sunah Rasul. Sunah Rasul. Lek pengen adus lho ya. Lek pengen adus lho. Iya, iya. Aku mesti mek ngono. Oh, iya. Lek pengen kelon, ngerti ra? Nah kuwi lho. Aku yo nggih bahasa isyarat. Heh? Ya jal piye? Jelasno, Pak, jelasno. Monggo kowe rek komunikasi. Jelasno. Aku yo nggih bahasa isyarat Pak Minto. Ah. Ya aku pengen bojoku ya. Nggih. Wis jane bojoku apa banyak. Lah jane kon mantu ngene. Yo ngene to. Pengen sunah rasul ya Ah, Pak. coba. Anu pengen nyuwun. Oh iya lah. Heeh. Aku yo pengen nak. Nggih bahasa isyarat aku Pak. Terus Terus akhirnya piye Bu? Bar kuwi terus bar ngene iki malah terus piye? Aku langsung Terus Heeh. bar kok ngesor. Weh, sembrono kuwi nyapa kuwi? Nyapa kuwi? anake wae ganti pempers. Iki celelekan kok Mas. Kowe iki aja sembrono. Lah kaya nyapa kok tak njaluk niku Sik barang. Mas, heh? Kok tak njaluk niku barang Lah nyapa. ku kebutuhan kok. Yo tapi ra tak diomongne bojoku wis paham kok ngoten niku. Lah wong carane ndak komunikasine ora omong-omongan yo bingung kancane coba. Lah iya ngene tak Pak Minto. Heeh. Kowe iki diomongi sing apik. Nek wis ngene iki antarane laki dan perempuan Iya. itu disahkan oleh negara dan Iya, agama iya. iso diarani bojo. Nggih nggih. Bojo itu dari kata BJO. Ya ya. BOJO Jo. ini diwaca bojo. Mula B itu bangkitlah imajinasimu untuk Membina, Mas. memprioritaskan dalam kebahagiaan keluargamu. Kilo. Iya ya. J itu jangan memberi janji-janji palsu. Nek tresno ya tresnanono, Nah, nek ora tresno ya tetep tunggonono. Lek tresno ya tresno sing Tresnano. tekan Nah, ati. ngono. Lek ndak tresno Ya tuku wae. Lho itu kok contongmu ki lho. tegese tuku wae apa barang sing bisa nyenengne bojo. Oh lah kuwi lho kaget. Ben aku. bojomu luwih tresno Nah, sekarang awak. Nah, coba Mas, saiki aku arep nyuwun panjenengan. Nggih nggih. Jadi seorang pelawak ki Betul. harus apa-apa bisa. Kula sebenarnya iso Pak Minto. Kula Aku nyuwun panjenengan iki engko nganggo bawa roman kanggo Siap, presiden. Coba kaya ngapa? Kula tak golek sing rada niki pun Wis Pak. ben ora perlu. sak senenge panjenengan sapa sing dikersake? Niki mawon sak wulan rantek, Pak. Hah? Sak wulan rantek niki. Oh, pipit. Alah Pak Manidi niku nyapa sebabnya lenggateng nggih ngematne kentongan bali desa niki. Kula Ya nduk ngerti kan nduk kaya ngapa nduk? ora ngono kuwi kok iso. Kowe ora samar, aku ora seneng nek rada cantik-cantik sing tak golek ngene iki lho awet. Iya wis modele kaya begone batu kapur iki ngene iki. Lah iki lak calon armadane Arifin to iki. Alah patine golek aman. Ya sing aman ki ya ngene nduk, ora terlalu banyak pertanyaan. Masalah lah kok bokamu kaya tebing. Mas Kluthuk sampean tak goleke gandengan. Nggih, Pak. Ah, nduk diah ngatekono. Coba. Pak iya. Kluthuk jan padose niku. Nyapa to kowe kenyih nyapa to iki Pak Minto sing mundhut. Nah. Lah. Loh, lah nyapa kok dhuwur tok? Katok isi set. Kata aku wis mawar Mas. Lah bocah lemu gawe ukuran es wis siset. Aning ra apa-apa no, aku milih sing ngene iki. Katoke sisut mongko dia ora tau katokan.
Aku lo gak tahu di kene ra usah. Aku ngene no Mas. Kowe ra ngerti kok iki tak pesenke klambi kok dilongkas. Arep tak gaweke kok nggon anu bekase tligune anu Mak Paijem ya Nduk. Kok goni ya? Iya nongko bar bekas nggih olah-olah kuwi bekas tligu tak gawane mulih tak gekne klambi nggih sampean. Ndah ndelek putih. Tak. Wah, ora putih wong tak cuci bersih. Kok tulisannya ra tak ilangi Mas. Nah, aja nganti dilangi. Bekas tligu engko tulisannya ra tak ilangi ben dingge iki pas dodone. Berat bersih 5 kg. Wah, kuwi tenan Pak kuwi. Wah, Mbok kaya aku karo bojoku ditumbasne gaun to Mas Dik. Sing kok sapa? Aku ora ndek apa-apa. Bojor. Aku iki wong sembodo kok. Lah dhek iki sapa sing ngirim ning omah? Gaun dawa kok. Gaun dawa kae bekase saka promosi kolam renang baru. Lah kok digawe iki to? Ning kene tulisannya ora busek lho. Piye Mas? Kedalaman 1,5 km. Olah jeru tenan no kuwi. 1,5 km ini berarti wis jauh. Ora masalah ya. Iki puter bareng ya Mas. Maraton. Sesuk tak jak renang, Duk. Kalau aku Nggih. Iya. Wong ki nek olahraga paling cepet ki renang. Iki lho. Keluarga iki lek harmonis kaya Mas Kluthuk nyangki sapa-sapa aman. man, Pak. Sama nek ngene lek iso ya Mas meluk aku. Lah lek kono ya apa teko. Iso. Malah kaya disangokno malah kaya bakul tewel. Bakul tewel piye iki tak tumpakne pickup aku langsung nggih mik. Iki lho. Tahu bunat. Ya iki kowe ra ngerti yo. Ini ya, Nduk. Nggih. Sampeyan tresno ora Nduk karo aku, Nduk? Oh, tresno sanget lho Mas. Alah tenane. Nggih. Jan bocah kok ayune kaya ngene. Pipimu. Wah, alon to Mas. Ya bocah kok ayune kaya. Sakit lho Ya Mas. janggutmu. Ayo ngisore janggut lewani. Jan lang ngapa iki yo? Lah sampean wis duwe aku masa sampean sik kurang bersyukur. Aku yo duwe ngene iki lho Mas. Kono duwe to. Aku bojoku nek lek sing nang ngene aku iki keri aku wis. Kowe nek keri tak kukure. Wah, kowe ora sembrono. Wong lek anak bagiane dhewe-dhewe sing garap neke dhewe. Nggih, kula tak alih niki pun Pak, pun niku ben kali Mas. Nyuwun anune Mas. Pangkur Mas. Weh. Anune sapa iki? Alumu. Seneng. Ya ampun, gegere kaya karambol Mas. Ompone ramu. Mingkar mingku ring angkara. Heeh, lagune kono elek kaya wong. Akarana karnan Marti. Aja Mardi. Napa? Salah wi. Pripun? Margi. Lah nggih. Lah yo Wong ni napa? Margi. Lah yo Margi kok Margi. Lho. Sampe napa? Margi. Margi. Lah Margi. Lah ya Margi. Lah sing mau muni Mardi to. Mardi, Lah yo salah. Margi niki sing gawe Mardi ngono lho. Lho ora. Pancen sing bener Margi. Akarana karnan Margi siwi. Sinawung ras minengki idung. Aduh ya ampun, tanganmu nduk jajan nduk. Bocah kok sesuk nek nesu aja ngampleng lho ya nduk. Kowe ngampleng pisan aku malah baiki kaya bego ya tahan. Kok ramu gedine. Bojomu priksana to Mas? Iki ketoke bar ngombe jamu galan ngosek ta iki. Ngono. Coba nduk. Durung diapa-apane ngene-ngene. Wedi kuwi lek ngene-ngene, soalnya lek kono sing ngene-ngene horeg. Ora apa ndek iki ngene iki lho kok mak kok. Sinawung res minengki idung. Sinoba sino karata Mrih ketarta pakartine Wah gawe ngilmu luhung. Jan. aku yo wani aku yo koyo ana ngono Mas wani ndak kaya ngono mau
tau Mas. Ndek iki tak cium lah kok kulitmu ketut ngono. Aku nek karo iki gak kenek tapi hatinya kenek ngono lho. Iki lho Nduk, anakmu wis tuku es lho. Kon peng kalih lho. Iya. Ayo Nduk, terus Nduk. Kang tumrap neng tanah Jawa agama ageming hati Jajeng garwanipun Kakang Jajeng maruta kowe ndak penake uripmu ndak bopong ndak boyong ning Kadipaten Malopati ya Jajeng. Injih. Jajeng. Dalem Kang Mas. Kowe ndang minggato. Lah nyapa? Sisi kok kowe bingung aku. Kok bingung wong diwehi wong wedok agresif kok angel iki lho. Aku ya gandrungan kaya kuwi mang to, Mas. Tak gandrung ya. Heeh, sing enek saga keri. Ngono lho. Gandrung kok saka keri-keri gundulmu. Ya Terbaru apa tau disogok terus mlebu rumah sakit Lah nyapa ya? Ha piye pas usus gigi infeksi to? Ayo digandrung dhewe coba kaya ngapa? Lam tilam Duh iso Nduk. berjiwatan. Waduh. Suaramu kok apik men to, Mas? Ojo kenye. Iya. Tak cipok borok malah. Sesuk nek awakmu pengen kuru menek tebing kae ya Nduk. Nah, ceblok kondur. Ceblok kondur ora kru bongkol. Ajeng Loh, to Mas. ben kuru, dhek kan pendaki ngawur. Olahraga iki yo pilates yo, Nah, Mas, sing apik. Olahraga pilates ki lho Mas sing larang-larang lho Mas, sing ngene. Alah. Kowe lek awakmu iso lek kae ngene gak iso balik dikirane. Ngawur bojoku dhek tak tumbasne sing iso mlayu di tempat kae. Treadmill. Kowe ra mlayu ngene, treadmill panggah dhek mlayu ning mburi. Malah kaya anak jalan kae. Ayo dibacetke. Ngono lho. Dengaku. Ora tak ganggu terus. Wayahku Pak Wito nggih. Heeh. Oh iya. Cuma aku. Iya, lali Mas. Lala ya. Sodok. Lam tilam Balen berjiwatan pagulingan kandese ayune Oh, Aku gendrungan to malah iki ketoke Mas Minto lanang wedok iki padha gejala kentire. Padha. Awang nganteng wae penak kok iso aku. lah kene lagi omong ngono wis ngene. Aku kan yo ikut. Kowe iki Lah justru lek wong wadon agresif iki kudu ndang ditandangi. Pak Minto, Ah. kan urung jamu. Aku kadung urung tuku jamu ning pojok rejo tangan urung tuku, Pak. ngawur. Ora satu kowe ngebel aku titip aku. Oke. Ngawur sing enak ning Del Wungu nggone jamu Rajiun. Ning kuning lancen kuning ginawa liyan sampean romantis. ayune kuninge eseme aduh nima Sing wedok ki ngimpi apa? Wong sing lanang ki deloken to nek nembang irunge mekrok lho. Kok ya doyan. Inten-intene pun kakang Dek Kelejingan to kowe. Kelejingan. Ora iso marahi yo. Ono. Lah nyapa kowe kok nesu tukang gender? pengen aku ya Loh. Tukang gender ki sing nintingi suaramu. dulu toh 10 tahun lah aku gak tau bener gitu Kowe kene nduk. Ayo. Ya nduk. Janjine
tenanan jatuh Oh, iya, iya, iya. kriwian dadi grojogan Sing mbok pikir apa? saben-saben dielingke Terus nanging sajake kontang bayi pula-pula wis becaku ya Dik ya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runtike atimu obahmu rasah nemen-nemen sampean ki ora perlu dadak obah nemen aku wae wis bunga ngaten ya Kang Nggih. saking senenge Nggih Mas Minto ampun ningali awak kula nggih Kang Mas piye diajeng panjenengan niku sumbangsih napa to kalih kula aku ora nyawang awakmu ning aku nyawang atimu diajeng ngaten nggih Kang Mas atimu karo atiku dadi siji nyawiji mengikat di antara batin dan batin akhirnya menimbulkan sebuah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah itulah cinta sejati Sejati. iya Tadi Pak. Dengi ning prapatan rong wong ayu ya nyuwawang jare ning omah. Mripatku nyawa wong ayu ning atiku kanggo kowe cahaya. Tenan po piye to, Mas? Mbok picak to, picak. iya kok nganti jeru lek mono kowe kudu dirundap wah Lah kaya lagu. wah kok lek ayo nduk coba nduk Iwak cucu wadai karo nek bacot ini bangun aduh malah ini Kok tuku tipin gak samar yen rata pikir aku de ojo-ojo kuwate. manut gagah kawan mundur ana kata maniol Andang tak budal ojo digodeli aku de ojo digodeli. nah wis ngene iki lho nduk goyanganmu ngene iki wong sing kakung alus ki sing wedok ya aja kaya kae wis waduh Ya nggak seru no Mas ya. Lah dhewe kan iso ngene-ngene. Lah kono. paling tidak ki yen sampean sing ning ngesor ora ubah aku sing ning dhuwur sing ubah ngimbangi ya ngimbangi Mas. nah aku sing ning dhuwur ora ubah sampean ning ngesor ya kudu ubah saling Ubah. melengkapi Ora Nggih. cocok. Lek awakmu ndur robah, aku ngisor robah, akhirnya lama-lama metu bocah. Itu yang bisa Lah lek kono suwi. suwi trayo anu Wis, Kak. aku saiki ming dadeg-dadeg ae ayo dong wis ora apa-apa sik
ojo kuwatir. Ketoke mau pertama mau meneng basa saya buyuk saya ngosek to Yan. Oh, Ya saya ngrasa. Tendangane penak lho, Mas. Anggere krasa penak ki ya saya ngosek ngono kuwi. Jan ya ampun, ya ampun. Ki tahun piro ki? Apa nih sing tahun piro? Iki lho kaya treke Arifin lho tahun piro. Alah, alah. Manuk gagak kok ngaku meretan aja pancen dijar. Aduh, Mas. Sakit hati. Ono kadang mangani roti dan kalbu telecet digondel ya cuke ojo digondeli. Oke. Hei, bocah wadon. Bocah wadon. Bocah wadon. Mandeko, mandeko. Hei, yo kini kowe mai. Bocah wadon mandeko. Nandekno sik suwi men to ngendekne. Kowe bocah wadon wani ana ing tengah alas. Yo gini, apa kowe ora wedi yen kamangsa dening para kabeh kewan sing ana ing jero alas? Aku ora wedi. Yo gini kowe bocah wedok manggon ing tengah. Yen nganti kowe ora kena gaipan. Aku wis meneh. Ojo nganti kedaden. Dawa men to, Mas. Ndek kae toprak kedawan durasi lho. Durasi. Kok nek limbane perlu susah. Hei. Entong neh. Ing papan kene aku ngeman-ngeman ayuku. Yo gene kowe nganti ora gelem ndak eman. Mas. Wong kene omong tuk ki lho. Aku tak omong sik aja tuk tak tuk. Kowe ngerti ketoprak apa ora? Lah iya. Mbok tuk tak tuk. Lah iya bojomu iki gedhi ndang. Tuk. Kudune iki manut sutradara. Iya. Nek wis Pak Siswondo Harjoswito lenggah ki kudune ngerti. Sing lenggah ki Pak Siswondo Harjoswito iki. Iya. Siswa budaya mbok yak-yakan koyo ngono. Lah Nek aku ngomong aja tuk tak tuk. Ngomong tak tuk cengelmu. dirungokke. Dadi lek kono ngomong gamelane meneng dhisik. Nah, ngono ben selaras. Dadi ben ketok. Bocah wadon. Tak takoni sapa jenenge? Lek sampeyan tak nut lho, Lek. Hah? Lah sampeyan malah melu-melu kenekan iki lho. Ning kan grimingan swara tipis. Ngendi papan dong. Saya masuk, Bob. Endang tuh. Ngono kok jarimu ki Siswondo. Iki yo. Monggo. Ngendi papan dunungmu? Sapa jenengmu? Sira iku sapa? Jenengmu sapa? Lho, sapa jenengmu?
jenengku Setyawati. Ngendi papan dunungmu Ngendi papan dunungmu? Ngapa kok tekon-tekon? Yen kowe ngerti ngendi papan dunungmu ayo eman-eman ayumu ndak boyong ana ing Kadipaten Malopati, ndak pundhut garwa, ndak sengkake garwa Prameswari Mo. Piye? Mo. Ora gelem? Mo. Ayo manut. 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 Manut to. Ndak mau. Mas. Mas, tolong. Mas. Aku wedi, Mas. Aku diuber-uber. Masa Mas apa mbok MBG ngene iki? Maaf ya, Mas. Ndak ketok, Mas. Masa Mas apa mbok mii yo. Maaf ya, Mas. Maaf. Masmu arep mbok Aku saking panik loh, Mas. Masmu mbok tawani tuk-tuk to. Masmu mbok usuk-usuk guna kempul. Aku wedi loh, Mas. Peluh. Iki masmu. Sopo kowe? Sopo kowe? Aku sapa Pak itu? Hah? Lah sapa? Aku sapa? Sopo kowe? Aku Batik Madrim. Batik Madrim. Batik Madrim. Ya. Yang kepara nyata ketemu marang kowe kakangane si Setyawati, ulungno adimu ndak mulyake ning Kadipaten Malopati. Ora iso. Ndak suwun. Yen kowe pengen adikku aku bakal ngene iki Giri Sayembara. Apa sing dadi sayembara? Sapa wae sing bisa ngalahne aku, ya kuwi sing bisa dhaup karo Bapak Ijem. Kuwi Kok iso Setyawati. Setyawati. Aku nek Bapak Ijem aku muni Bapak Ijem aku Pak Barito. Lah wong garwane pake kok iso. Ngawur ae. Piye? Aku ngene iki Giri Sayembara, sapa wae sing bisa ngalahne aku, ya kuwi sing bisa dhaup adikku ya kuwi Setyawati. Setyawati. Pripun Kang Mas? Dunganipun Kakang Nggih. menang anggone peperangan Sayembara iki ya. Tembak ngantos-antos ya Kang Mas. Pantunganipun abdi tansah nganti. Kakang Batik Madrim, tentoke panjenenganmu utawa aku sing temekaning pati ning papan kene. Ayo. Pas. Nasionalan. Ais. Awas. Ais. Kaya wayang wong ngono. Mas. Mas. Aku ngerti Kakang Batik Madrim, aku bakal ngetokne aji-ajiku. Mbok menawa kowe ora bisa ngalahne aku. ing papan ngriki namung panjenengan kaliyan kula. Sekti pundi Batik Madrim kaliyan angkling dalem Ngetokne kowe aku sing kalah, sing sepuh. mati diring kula. Woi, ejan. Kakang Batik Madrim malih dadi bakul sate. Kon aja macem-macem malah kowe. Sampeyan Batik Madrim, Batik Madrim. Kon gak ngerti aku. Sakira. Loh, Sakira. Sakira. Senajan to walih kawujudanmu, aku ora bakal pangkling Kakang Batik Madrim. Aja macem-macem kowe. Ayo,
Ya, aus. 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 Aya. Tuk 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 tuk. Ayo, Bate Madlen. Ayo, sirap. Ejan, malah kamu juta. Iya, ejan kali. Ada ninja warrior. Ah, Mas, iya, lah. Tok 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 tok. Adalah pulung-pulung. Kakang Bate Madrim terutusan kon ndi? Malih mau sakira banjur malih kawujudan dadi. Oh, apa cing? As. Hai. Awas. Kakang Bate Madrim penjenan tampani gagah pecah silamu. Awal. Aku sumu. Aduh, Ndek. Aku sumu. Bate Madrim gendeng. Apa tuh, Mas? Bate Madrim iki ora nggih klambi kok benike ning jaba iki lho. Aduh. Masya Allah. Madrim sumu. Kakang Bate Madrim. Nggih. Bate Madrim pentile kaya ngono. Tak omongi. Bate Madrim ben ngene ae. Iya. Wong iki nek lembu nak Iki kok bar limbukan ben pangkah ngono ae. Kakang Bate Madrim. Oh ini mah. Arepa sampean ganti kawujudan sedina kaping 1000. Prabu Angkring Darma ora bakal lali marang sampean. Was, yo piye lem? Sumo piye lem ndoto sumo ki piye? Nah ngono. Nah, apa kacumu cilik men le. Tok tok tok. Pas. Sumo. Luki le nyawang. Awas. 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 Bate Madrim mlaku dompo ini piye? Masyaallah. Iki kudu bubar iki. Loh, sebab Kudu bubar. sebabe Sing gawe gara-gara sapa? Dalang bubar. Loh, Sampeyan buka neng kene iki mengganggu ketertiban. lah kok mengganggu ketertiban? Sing berperan sapa? Sing berperan Angkring Darma, tapi sing ngongkon masih jalan. Sing duwe ketertiban ning kene sing berperan sampeyan to. Aku. Lek ngerti sadurunge iki mau arep ana rame-rame kok ndak kok antisipasi dhisik. Lah aku urung berubah kok. Aku lagi berubah saiki kok. Bate Madrim Iki kudu bubar. Iki lara bubar mengganggu Koperasi Merah Putih iki kok. iki urusane apa? Urusane apa? Ora enek urusan merah putih kok, Cok. Bate Madrim, Apa? yen nganti kowe ora malih kawujudan kaya wingi bakal tak sirnake.
Sungguh ke. Kowe ora ngerti aku bar iki malih apa? Ora ngerti to? Ora ngerti. Ayo. Kowe arep malih kawujudan. Kowe lek perang karo aku bar iki aku malih apa? Kowe arep dadi malih sing dadi superhero kowe. Mesti kowe iku bakal kepuyuh ngerti aku. Tak ilangke ganti kawujudan. Coba kowe. Ya. Ayo, Bate-Madrin. Somong siji loro telu. Tokno kasektanmu Bate-Madrin. Bate-Madrin. Ayo. Tokno kasektanmu. Ayo. Matengane. Aduh. Waduh kita ibu paijem gitu. Ayo kok dastere Bu Paijem sing diagem. Mateng. Pangapunten Mas Dito. Yen saurung-urunge aku sik tegel iso namake Aji Kunjur ganti kawujudanmu. Anu wis kentaan kostum. Loh, kok kentaan kostum iki? Kentaan kostum enake dasar Bu Paijem tak gawe. Kowe iki kudune ndang piye ngono? Oh piye wis kostume sentak. Kostume tek. Dasar Bu Paijem nang kumbahan ngono tak jukuk. Bu elek gemujeng lho, Dulon. Oh alah ya ampun Dulon. Mas, iki batik mandrip gandeng wis nganggo daster, Nggih. iki disuwun joget ndangdut. Nggih, Pak. Saged kula Ya. mewakili Bu Paijem menika. Alah, lah Bahkan lho. Napa Mas? Piye? Piye? Wangi. Karep munire mason tok lho ta. Tak tuk. Bu ngambil dasar nggih Bu nggih. Oh ning kumbahan numpuk selika lho Bu. Lah iki yo mbok awul yo ngapa? Lah nek kuwi tak gawe. Alah Bu, aku iki kangenmu kaya mbul. Bengi iki nanggap Mas Minto ramene ra umum. Tenan aku seneng ramu karo Pak Minto ki seneng aku ramu. Rejak-rejakne anakmu Gisa karo Arifin. Alah ning jero ki mek isine mek lodok lipik minju tok. Lah kene kok ora mbok tokne kabeh to Bu? Tak tani kabeh ngurane apa-apane ya. Kok iso kepiye sing pundi? Nah, ya ngadeg Nduk. Kancano. Mila tembangin dangdut kanggo kanca-kanca nuruman sing sebarengan sampean. Bokong semok. Ibu ngersake. Ibu sak bokong semok. Mosok aku nek gumul, mosok daftar cilik ngene Bu Paijem yo. Lah yo senane ketat ngono Bokong kuwi. semok. Ya ngadeg Mbak Widya, Mbak Mita, bokong semok Oh. langsung dados. Yo dampingi karo Bu Paijem. Ya. Bos. Sampeyan ki dadi instruktur nek kono kuwi dedep ngono lho. Pakaiane Aku mewakili Bu Paijem ya. nggih ngono. Pancen biyen Bu Paijem ki instruktur Sohorok Pelatih senam yo jajah. Yuk, kayak ngapa? Jogete diwarai. Monggo Bu Paijem.
Nuwun Bagong Semok sampun katur Mas Nggih, Didik. nggih. Menika salam saking Mas Kopral Ponorogo. Nggih, menika. Ugi Mas Nawin ingkang saking Batam selalu monitor panjenengan. Saestu. Mas Suryanopati Lurah Todot ugi keparang rawuh dudomu wong Wonogiri. Ya. Dibablaske Mas. Menika pundutan saking panjenenganipun sapa iki? Nyuwun Riok Ponorogo, Kutha Blitar kalian Karangkates. Nggih, anu nyuwun pangapunten Karangkates menika saged tapi dereng saged dipun pinangkani Pak. Ganti apa Mas? Digantos Karang Taruna Pak menika. Oh, Karang Taruna. Karang Nggih, Taruna. mboten apa? Nyuwun Mbak Sulis, Mbak Punjung kalian Mbak Lilis Karnali, Karangkates ninggal tresno. Yuk, kaya ngapa? Iya
matur sembah nuwun Mas Lidik menika pamundhut gending sampun dipun ladosi. Mugi saged torenan tenggalih. Nggih, ingkang dereng mangke kalajengaken wonten ing gara-gara. Nggih. Satu tembang. Gara-gara tasik saged dereng. Oh, saged joget nggih saged. Nggih. Didisiki ya. Pun los pokoke niki jenengan joget wanti gara-gara nggih saged. Didisi kacane. Nggih. Satu tembang saking Duwojo kagem penggemar Sekar Gadung ingkang wonten Dawan. Yuk langsung dados Mas. Ya. Siap. Pun derek kanca-kanca. Sekar Gadung. Sikat. Oke. Iki karya dari Duwojo karo Sinambi. Ya, katur Bapak Asmara Santai wonten Madiun. Karo Tule Tatit ngadeka kene le. Yo. Kembruke garapan Tule Tatit Wibab Sudarsono. Kangge sedulur-sedulur kula wonten Dawan. Suwan wonten Kapital Agung Bapak Manidi kalian Bu Paijem insyaallah anggenipun lenggaken keng putra kekalih Mas Arifin kalian Mbak Gisya dipun ridhoi kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala insyaallah tansah manggih katentreman rahayu wilujeng widodo ing sambikala kabagyan kamulyan insyaallah tansah mayungi lan ngemuli keluarga agung Ibu Paijem sedayanipun. Amin. Mbak beliau wonten klajengaken nyuwun pangapunten nggih Den Mas. Klajengaken lampah mugi-mugi tetep
Handaying Bawana. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Koko sing dupa kumelun ngening kentias sangobeke kawanku sagong jajahan nanging sangetang iki bi sang resi kaneka putra sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyadi ong